Nggih, spesial telu menika terpenyembah Bapak Dadang sikat sobu Dadang Dang iki gajurmu wis kene Dang mari tak ngomong sapake saiki basa nggih Pak Dadang sikat sobu Dadang mat malam Dang mat istirahat karo ngrungokne Nyumar Golaras iki jadi kate goyang dan mulai iso wasine sik Dang nek gak iso tak ganti oh kesaon Dang ngakoni kate kedep Shaolin pisane Sarno jenenge Sarno Retno Ning ngendi nggonku golek
yen pancen ora tresno retno kaya kandha kandha sing prasaja ojo gawe gelati ini aku ora bakal ngandeli kaya ngene lakonku kaya padha ngopo kok dadak ketemu ya nomor kasar kok kawite yen pancen ditinggal lagi gawe gelo hati selawasi mas sapa wis lali sliramu dek sampurna yen dolan karo aku pancen wis suwe ora tau ketemu wis sak mestine lali aku mas mumpung saiki ketemu jogetan tetembangan karo aku rasa sakiti durung butuh tangi rasa kangen bisa mari sapi rasane waktu biyen ucul dhewe nganggo terus eling kancane jaman semono waktu biyen rame-rame guyub rukun seneng atine mas gelang anting rebon siji santulit kanggo tamba kangen iki prasasat nyimpi durung butuh tangi rasa kangen wis bisa